Wimanasara kudu gelem mungkasi nyawane Gatotkaca. Gatotkaca arep kapake. Aku arep kapake. Kakang Dursala yen kesuwen urip malah mesake. Uripmu mung tok kebaki. Angkara murka dupeh kowe duwe Aji Wimanasara. Aji Wimanasara mung tangga nyiksa marang sepadha-padha. Sing gedhe pangapuramu Kakang Dursala. Kepeksa aku bakal mungkasi uripmu. Nyo Aji Narantaka tadhar. Nyat langening galang jiwana gelar banda muncar tinonir kekoneng Ilayana mati-mati rohang metri lasa manglono pangapetira gending marioneng tapane si Jokalaya lir radit ya mandra gini ya nantana Jaka lamar mbok Sri Gading melati sor kemuning bagagak uga gemel-gemel sadulita lae Ndara Bimanyu rawuh wonten Karang Kadempel niki enten napa Den Wa Semar kula marmane aku prapta ana Karang Kadempel ora ana liya mung kejaba bakal aweh weruh marang Siwa Semar. Lamun ta wektu dina iki Pepundhen Pandhawa lagi murca saka Ngamarta kang tanpa pepoyan. Lah kok ngane-anehi. Kok ngangge murca barang niku? Enten lelampahan menapa? Abimanyu durung bisa nggagapi mungguh apa kang dadi kersaning Pepundhen Pandhawa. Kepara dina iki Abimanyu bakal sumusul Kakang Mas Gatotkaca
ingkang lagi tapak semedi maladi hening mapan ana rendu gumbala Semar. Kakang Mas Gatotkaca nindakake tapa brata ora bakal jugar lamun ta durung antuk pituduh ana ngendi murcaning pepunden Pandhawa. Oh. Nggih. Menawi tetela mekaten monggo. Paduka upami anggadhahi krentek ngupadi dhateng para pepundenmu Pandhawa. Kula inggih sarujuk namung kangge njangkepi lampah mawon. Pancen nggon kula maku bakal ngupadi para pepunden Pandhawa. Namung kula suwun njangkepi lampah mawon nggih Den. Sabab menapa arepa tinutupana godhong selembar yen durung titi wanci ketemu inggih tangeh badhe kepanggih. Kosok wangsulipun nadyan tinutupana gunung sapitu nek wancine ketemu ya bakal ketemu ora kurang jalaran. Kuwa Semar iya. Kang Mayayu siwa sak anakmu aja ana sing keri ndak kanthi. Sumusul Kakang Mas Gatotkaca kelawan Kepadi Pepunden Pandhawa. Nggih. Monggo kula dherekaken Den. Mong sira sangtu ing arum oh ilining manis Hablas lempeng Sang Abimanyu kadheran ngrepat Panakawan catur. Nenggih Kilora Semarnala Garing Petruk Sumawana Bagong. Nggih nyarsa ngupadi dhateng para Pandhawa. Ing mangke sinigek lampahe Sang Binagus kacegat lampahing para yaksa pating blereng, pating prengongo. Hanyegat lampahe Sang Abimanyu kaslebrakake candrani.
ilu-ilu panas pati Om Jim setan beri perayangan jarangkong ginjong warudoyong kelek balung atanda Pusreng iblis enat Satri bagus tak takon sapa jeneng aku ya liya nagus ngaku ngaku buta bali takon ngendi dongko sapa persika wadon junjung kok parek apa bam ya Matya sapa ngawiyat lintreng moyo kang dadi arengku bali kowe sapa Satriya Pulangkawati Abimanyu Yangka Wijaya Swedya lumaku menyang Gus ngetotake krenteking ati jumangkaing suku Gedheping Netra ora wacut kudu bali entuk bacut ora entuk uruda peksa wani karaku apa mung tak wedeni Buta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta melak ya kowe nok pangendamu seblak teropong ajar kowe Bos Raja Satriya aja mati tanparan sapa jeneng wae
Abimanyu kekasihku buta sawaranmu ya kala Drembama bilakno patine remengku kepara ngarsa leganing ati wah gaglak kelimpamu kowe palugon lakuning lekas lukita linuding kidung
meh rahina sepebang iwang aruna kadinetraning rapuh sabdane kukila ringkani kara seketar niki tuning akung luwero sing dene panca Papata geng ayam wana merak hangu ring bagagan lir sapoting sun tumiling ngangulati puspita metemindah kang warni Itering taman anon kang sekawaras iki mapan wonten madyaning Bengawan Bagiratri hanenggih para Pandhawa nggih nindakaken matirta tapa brata wigatos nyuwun pitedah ing ngersane Gusti Kang Nyipta jagat tumrap lelampanira ing nagari Ngamarta datan Pantara dangu nggih nyosami tapa brata para Pandhawa mahanani gara-gara ing kayuwangan alang-alang kumitir anenggih sipating Gusti Kang Anyipta jagat kang asipat wenang ya sesilih Sang Hyang Padhanang sigra tumedhak tumurun hamar peki dhateng unggihaning para Pandhu Siwi jugar nggih nyosami tapa brata
wayah ning talaga ati langit mambang tangpas wulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap kowe kang sekar kadijalada menika yang pukulun sang hyang padha wenang ingkang hanjugaraken anggen kula sakadang tapa brata pukulun sarawuh paduka kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten sahandhap padha paduka pukulun sang hyang padha wenang ya kulup wayah ulun Puntadewa ulun tampa pangestu ulun tumrap marang jeneng kita Puntadewa Nger nuninggih sanget anggen kula mundi pukulun kaki wenang sungkem ku katur paduka kaki wenang ya kula Bratasena wis ulun tampa pangestu ulun tumrap jeneng kita Werkudara ya banget nggonku mundi sungkem kula kunjuk eyang pukulun ya kula Janaka wis ulun tampa sungkem kita pangestu ulun tumrap jeneng kita Janaka nuninggih sanget anggen kula mundi pukulun sungkem kula kanca pukulun ya kembar wis ulun tampa pangestu ulun tumrap marang jeneng kita kembar Puntadewa kula wonten dawuh ana parigawe apa dene jeneng kita sakadang padha tapa kungkum ana madyaning Bengawan Bagiratri mara enggal prasaja nggir nuninggih pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngaturaken menapa ingkang dados kenteking manah kula jar paduka pukulun sampun nyumurupi menapa ingkang dados ancas kula sakadang menika pukulun kulup Darmaputra ora ana pitakonan ingkang diwangsuli dewi mula prasaja nggir ulun ora bakal nibake walet kelawan jeneng kita Puntadewa nuninggih pukulun waleh-waleh menapa anggen kula matirta wonten ing Bengawan Bagiratri kula sakadang mrihatosaken dhateng lelampanipun negari Ngamarta dinten menika persasat kadidene nampi pagebluk mayangkara awis sandhang awis tedha ingkang pahanane kapitunaning sesama pukulun iya kaki wenang wektu dina iki negara Ngamarta sing jeneng gotong royong welas asih ajen ing ajenan wis mujudake dadi barang langka saben dina sing ketok mung pentelenganing mripat kepelaning tangan keroting untu saben dina sing ana mung padha padudon ing antaraning wakiling kawula siji lan sijine nganti para kawula padha bingung sapa sing arep dadi patuladan inggih pukulun Urmaos putek raos sing manah kula ningali dhateng kawontenan nagari Ngamarta wedal dinten menika. Sampun boten ngemuti bilih sedaya kala tasih. Setunggal basa tuwin setunggal negari pukulun. Mila keparenga paduka pukulun. Paring kali damar dhateng kula sakadang kula sipating satriya kedah kados pundi. Nguningani dhateng kawontenan negari Ngamarta wedal dinten menika pukulun. Ya kula Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa. Ulun ora maido sepira tanggung jawab kita
anggon kita dadi pangarsaning praja. Lelakon kang kita maturake kuwi mau sejatine mung saperangan cilik. Isih akeh kok ngger wong ingkang ngajeni marang budayane lan uga isih ana wong kang seneng marang kemanunggalan. Ya mung jeneng kita sipating pamong aja kagetan lan aja gumunan ya nggih. Nun inggih keparenga kula nyuwun kali damar dhateng paduka pukulun. Ya kula Puntadewa murih enggal rampung lelakon ingkang sumandang marang negara Ngamarta. Jeneng kita kabeh aja nyingkur marang surasaning Jamus Klimasada ingkang minangka kanggo dasar ungger anggering para warga ing negara Ngamarta. Lan kita kabeh kudu nindakake piwulang panca dharma utama. Ulun ngelingke marang jeneng kita, menungsa tumitah iku saklugune amung kadawan dening Gusti Kang nyipta jagat, kinen memayu hayuning bawana, aja nganti ngurusak jagat. Murih kasembadan Setyatama memayu jagat, ana limang lelabuhan kang sinebut panca dharma. Paugeran tumrape menungsa kepengin nandur lelabuhan siji dharma marang Gusti kang nyipta jagat. Saranane ngandelake kapercayan lamun bumi sak isine iki ana kang nitahake ya kuwi Gusti kang murbeng dumadi. Kapercayan iku ora mung kandhek jroning batin ning wajib dilairake sarana ibadah, manembah, wiridan lan sak panunggalane. Ingkang ujube muji marang Gusti jumbuh wewarahing kitab suci. Ingkang kaping pindho dharma marang pribadi. Lire mageri diri saka tumindak nista njaga lisan lan njaga pakarti, gulawentah batin lan gulawentah lair. Gulawentah batin makani jiwa sarana ibadah. Gulawentah lair ngrumat raga menganggo kang sarwa resik kaya wangson ajining raga gumantung ana pangrengganing busana. Nadyan sugih kaya apa ngemperi jagat saupamane yen cacakane busana kuwi ora becik padha wae kaya menungsa klambrangan tanpa aji. Kosok baline senadyan golek esuk dipangan sore wis resik nanging sandangane becik, pakartine becik, ing kono bakal kajen keringan dening liyan. Kaping telu dharma marang sesepuh. Ingkang kelebu sesepuh kuwi ora ngemungake wong tuwa pribadi, nanging uga wong kang umure luwih tuwa, wong kang jembar kawruhe dalah pangarsa lan sak panunggalane. Wong kang minterake uga dianggep sesepuh. Mula wong tuwa, guru, pendhita, ngulama, pangarsa wajib dibekteni. Kaping papat dharma marang negara. Lire lila legawa, asung lelabuhan kang nyembuh kuncarane negara saranane bisa ngatonake lelabuhan tumrap negara, ora nerak pacak nuhone pernatan negara kang sarta gelem mudu tenaga. Yen perlu ngorbanke jiwa raga, waton kanggo ngurungkepi negara nyembuh kuncarane nusa bangsa lan bumi wutah darai. Tembung lila legawa lajere kudu tumus lair tumekaning batin. Yen wis ngucap lila, gelem tumindak jroning batin kudu ikhlas, ora kena ngresula. Dharma marang agama genepe kaping 5. Lire ngadeg jejeg ngrungkepi agamane sarana manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Melu cawe-cawe yen agamane diina dening liyan. Semono uga dharma marang agama kang rinasuk. Wewatone tansah mat sinamadan yaiku ngajeni agama liya sarta tansah seduluran marang sekabehing pangrasuk agama tanpa mbedak-bedakake nggih. Lamun ta jeneng kita wis bisa nindakke piwulang panca dharma utama, ing kono bakal pulih tata titi tentrem Kertararja, negara Ngamarta Pandhawa.
rumaos Pajar Trawangan awit mundi dawuh Paduka Pukulun. Ya dadi melek mripatku bareng mirengake dawuhe kaki menang gumregah rasaku kaki menang. Ya Kang Mangkuna Pandhawa 5 tetep kudu ngugemi sumpahe ya kuwi tiji tibeh mati siji mati kabeh mukti siji mukti kabeh. Lamun to Pandhawa 5 isih bisa nyekel kemanunggalan ing kono ora bakal dirusak negaramu dening wong liya nggir. Nuwun inggih terang terwaca dawuh Paduka mugi hanumusana tentreming negari Ngamarta Pukulun. Iya gandeng wis rampung tumune enggal baliya marang negara Ngamarta. Jeneng kita kesuwen ninggal negara Ngamarta kaya kurang prayoga. Ulun bakal kundur makayuwangen pangestu ulun tumrap marang Pandhawa 5 Jaya Jaya Wijayanti Pandhawa 5. Kyai Werkudara mbarep kakangku apa? Wis rampung lan uga wis nampa dawuh saka Pukulun Sanghyang Padhawenang ayuh Yayi. Para Pandhawa aja nganti luntur ing reh kemanunggalane. Kudu tansah sayek saeka ngabdi. Iya. Sumpahing nduk sak petarangan kudu diwujudake. Pecah siji padha mbelani mukti siji padha ngenyami. Ayo mentas saka Begawan Bagiratri bali marang Ngamarta. Tatkala narpa Kresna tantula sanyakra ring Ngresiwara Jahnawi Suta menika Yayi Aji Ngamarta sampun timbul. Inggih Kaka Prabu. Saking pundi Yayi? Kula sakadang mentas nindakaken tapa brata wonten madyaning Bengawan Bagiratri. Oh dalah negari Ngamarta suwung kula minangka dados kusiring Pandhawa nganti kelangan jaran. Ngantos kula upadi dumugi wonten papan mriki pinanggih wonten mriki Yayi. Menapa sampun pikantuk damel anggen Paduka Yayi Aji nindakaken tapa brata? Inggih Kaka Prabu. Awit dawuh saking Pukulun Sanghyang Padhawenang para Pandhawa kinen ngugemi Panca Darma Utami minangka sarana murih saya tentreming swasana negari Ngamarta Kaka Prabu. Oh inggih. Menika sae sanget Yayi monggo. Sakiyating manah kula sagadu ing pepanggih kula tetep badhe sabiyantu dhateng kadang kula para Pandhawa ngantos kukuting jagat menika Yayi. Mila monggo Kaka Prabu kula kanthi kundur dhateng negari Ngamarta. Inggih menika malah langkung prayogi. Kedangon ninggal negari mboten prayogi Yayi.
nggonku ngangleng jagat ngupadi tombo kanggo putraku Gatotkaca. Tak sawang kaya teja manter nyada lanang. Wah alah dalah. Mara tak perpeki sapa sing mawa teja. Palugon lakuning lekas lukita linuding kidung. Kadung kadereng memangun manah rahayu. Soroting pandam semuluh hamadangi jroning pasarean. Ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan. Sang Dyah manah hengkung sumungkem guling kang katon mangrepa. Birateng tek ulun hatadah runtik. Tawas padhake iki kaya Anoman ingkang sowan marang Gunung Sukarini. Anoman padha kanthi raharja pratamu ana ngarsaning ingsun. Anoman nur inggih penemban lulus raja sowan kula niskala Raden. Sawangsulipun kang abdipun senggana ngaturaken sungkem nggih kunjuk paduka Gusti kula Raden Seta. Ya Anoman wis tak tampa tumiba sepadha-padha. Tak pirsani sira nggindhong bocah gagah. Kuwi sapa? Nuringgih Raden, menapa paduka pangling menika kang wayah buyut pringgondani yoga kula Prabu Anom Gatotkaca Raden. Lho. Kuwi buyutku pringgondani to? Inggih. Lah napa kok malah dadi gendongan ngono kuwi ana apa? Nuringgih Raden, katemben kang wayah pasulayan kalian anakipun Dursasana ingkang namipun Dursala. Perkarane apa? Kula piyambak sekawit inggih mboten mangertos, namung anak kula pringgondani lakar dipun jarak kalian Dursala badhe dipun pejahi. Ing sekawit anak kula Gatotkaca menika mimpang, namung sareng kedawan pengabaran saking Dursala teka lajeng kados mekaten kawontenanipun anak kula tetuka menika Raden. Wah. Lah kok terus digendong tekan kene. Kowe iki ndek arep apa? Inggih Raden, nalika kula lumampah nyumur pipucak ing gunung wonten Teja Manter Nyada Lanang, mboten nyana bilih Gusti kula Raden Seta ingkang nyata sampun katrimah ing dados utapanipun ing menika Raden. Keparenga paduka Raden ngusadani dhateng wayah buyut Gatotkaca. Anoman wonten dawuh, kowe iki jane rak ya wong pinter to. Kowe jane rak ya pendhita to. Jane ya sekti. Kenapa ora tok tambani dhewe? Nyun pangapunten dinten menika nembe jibek manah kula Raden. Kula nembe mboten mut
Menapa ingin usada kedah kula tamak dhateng anak kula Gatotkaca? Mengkono inggih, inggih. Iya. Yen pancen mengkono mara bakal tak waspadake luwih dhisik. Mbok menawa jeneng ingsun entuk pituduh saka Gusti Kang Nyipta jagat. Tan samarep pamoring sukma. Sinukma ya winah ya wingasepi. Om sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Tarlen saking liyep layaping aluyut. Ya, Anoman wonten dawuh bareng tak waspadake tinemune buyutku Tetuka iki kena pengabaran. Pengabaran kuwi mau wujude angin gedhe kang nempuh. Nanging angin gedhe kuwi mawa wisa mandi jenenge Aji Wimanasara. Aji Wimanasara ingkang diduweni Dursala. Oh, ngaten. Iya. Monggo Raden keparenga paduka ngusadani dhateng wayah buyut Tetuka. Iya. Ing kene bakal tak kirim bayu kareben pulih kekuatane buyutku Gatotkaca. Wah, lah dalah. Waduh, Nger. Unjuk syukur ngersane Gusti dene buyutku Tetuka wis pulih kekuwatane ya, Nger. Waduh, Raden. Kula ngaturaken panuwun dene paduka sampun ngusadani dhateng anak kula Gatotkaca. Semanten ugi kula Eyang sanget anggen kula ngaturaken panuwun dene paduka yang ngusadani dhateng wayah pun Tetuka. Pun Eyang iki mung minangka dadi lantaran Nger Gatotkaca matur nuwun marang Gusti Kang Nyipta jagat. Nuwun inggih Eyang. Nger Gatotkaca. Sira Gatotkaca ketaman Aji Wimanasara. Aji Wimanasara kuwi ora wujud nanging wujude angin gedhe kang nempuh marang jeneng sira Gatotkaca. Angin kuwi mau mawa wisa mandi. Inggih. Ah, kuwi aji-ajine Dursala. Mekaten Eyang. Iya. Nanging aja gelo. Aji Wimanasara kuwi ora bakal awet diduweni Dursala. Sebab apa? Dursala kuwi nggone entuk aji ora merga saka nindakake laku prihatin utawa tapa brata. Nanging Dursala entuk aji awit tinuku lan rinuba saking dhuwit. Mula wadine aji mau ora awet. Yen jeneng sira Gatotkaca kepengin duweni aji jaya kawijayan sing awet, kudu tak tebus kanthi tapa brata kulina ngurangi mangan ya ngurangi turu. Ngono, Nger. Inggih. Mula yen kowe kepengin entuk kasekten kudu sregep utawa kudu betah melek ing wanci apa wae. Mekaten. Iya. Inggih, Yang. Mula aja gelo, gandeng jeneng sira wis nindakake laku brata kanthi sabar. Ya kuwi ketaman Aji Wimanasara. Mula dene Gusti Kang Nyipta jagat jeneng sira Gatotkaca lumantar pone Yang uga bakal nampa ganjaran wujuding aji sinebut Aji Narantaka. Lah, Aji Narantaka kuwi bobote padha karo wahyu, wahyuning kasantosan uga sinebut wahyu Aji Narantaka nggih. Nuninggi Eyang kula sumarah dhateng paduka kanthi sarana menapa anggen kula kedah nindakaken lampah brata menapa supados pikantuk Aji Narantaka. Anggon kita nandhang raga dene Gusti Kang Nyipta jagat wis dipetung laku brata. Mula nggih, mara kene
epek-epekmu ingkang kiwa bakal tak rajah Aji Narantaka lan tilingna talinganira bakal ndak wisik ngelmune Aji Narantaka. Nggih saken dawuh Hyang. Kepiye nggih sampun kula tampi samendhang mboten karempit. Oh, syukur nggih yen pancen sira wis nampa Aji Narantaka tegese ora tumpangsuh anggonira nampa Aji Narantaka. Nggih Gatotkaca kula wonten dawuh. Sakwise nampa kanugrahan wujuding Aji Narantaka sing bobote kaya wahyu kasantosan karben kerasan melu marang ragamu nggih Gatotkaca poneyang mitungkas kelawan jeneng sira Gatotkaca sakwise nampa wahyu lan uga nampa Aji Narantaka tak jaluk aja kumpul bojo lawase 40 dina makaten iya kuat to kuwi lho iki kiat ya syukur mengko karben diawat-awati karo Anoman. Wah, aku pun halo. Sopo sing aku itu? Waduh. Wah, ladalah. Wah, sampeyan kok ngeget-geti wong tuwek to, Ger. Tiwas aku melek tak kira wis tekan nggone Pak Pono. Mangkate durung. Monggo kula dherekaken. Dateng pundi? Lah wonten pundi? Wah. Anoman kula wonten dawuh. Wah. Aku ki meling karo Gatotkaca, karepen entuk kanugrahan lan awet. Siji kudu ngurangi mangan, kaping pindhone betah melek. Oh inggih, menawi bab perkawis betah melek kula ingkang gladi dhateng anak kula Gatotkaca. Oh, tadi sing ngajari betah melek iki kowe. Inggih. Oh, ya syukur. Ya muga-muga kowe ya bisa dadi tuladha. Oh, nggih, saestu. Inggih. Kados menika kula wau. Anak kula Gatotkaca sampun nampi aji. Iya, wis nampa jenenge Aji Narantaka kuwi bobote padha karo wahyu kasantosan. Lah, karben karasan aku ya meling karo anak putuku Gatotkaca. Karben kerasan aja kumpul bojo lawase 40 dina. Wah, nggih mboten kiyat. Wong Gatotkaca wis wangsulan kuat. Oh. Sampun wangsulan to? Wis. Oh, lagi syukur. Syukur nggih, syukur menawi paduka. Sampun kiyat. Inggih pangestu paduka siwa ingkang kula suwun. Nggih. Pangestu kula banyu mili dhateng paduka nggih. Pun paduka dhateng pundi badhe kula jampangi nggih. Inggih, wo. Ya. Kang mangkono ya wis mara enggal bali ya Gatotkaca yen to Dursala jarak yen kena dielingke krana waris ya dielingke kanthi becik ewadene dheweke notol kepengin bakal gendak sikara mbok menawa wis titi wanci Dursala kudu dipungkasi nganggo Aji Narantaka. Lho iki saken dawuh terang terwasa paduka yang kemarin kula nyun pamit nyun tambahing pangestu kula ugi nyun pamit ya. Muga jaya wijayanti nggih Gatotkaca. Arsa madangi jagat duk mungup-mungup paning sapucak ing wukir merbabak bang sumirat nasarating surya nembek
Mega lan gunung-gunung madeg nagri Ngastina. Wah Prabu. Iya. Aku seneng yen krungu swaramu ngono iki. Ketok ini isih seger. Wah, diaturi kok. Kula menika menika sampun purun nyambut damel. Lari-lari menika boten wonten menapa mlapanipun. Kaliyan ing putra pun Dursala. Inggih. Dursala sampun saged mejahi Gatotkaca. Menika kunci kekiyatanipun peranakan Pandhawa. Bagus, bagus. Penemban Begawan Dewangkara. Nggih. Kados pundi sinuwun banget panarimaku nggonmu gembleng marang anakku Dursala. Inggih. Sak bisa-bisa aja mung Dursala wae. Adi-adiku Kurawa kae. Swatama Kartamarma kae. Digladi karepen duwe kekendelan karo Durmagati kae. Adi-adiku tak titipke marang Paduka Panembahan. Ajarana karepen duwe kasekten kaya Dursala. Wah, mboten badhe saged. Menika ketan nindakaken poso. Menika ketan nindakaken tapa brata ingkang awrat. Namung sedaya kala sampun saged kula tindakaken Prabu. Bagus. Mula gandeng bisa mateni Gatotkaca dina iki. Bakal tak paringi separone negara Ngastina. Geger Jawi. Wah. Kartamarma ning apa? Inggih, kepareng matur sinuwun. Bilih dinten menika juru telik sandi ingkang paring warta Gatotkaca sakadang sampun mapan wonten Tegal Kurmalih. Lho. Gatotkaca, inggih parat. Paman, wonten jauh Gatotkaca tesih urip. Ngimpi, Kartamarma ki ngimpi. Kowe mesti arep elek-elek aku kowe le, ya ra? Aku wis kebacut matur Gatotkaca mati kok kowe kandha urip. Kowe nek arep ngesuk kelungguh aku aja ngono kuwi caramu. Kowe aja golek rai ana ngarepe sinuwun. Saestu Gatotkaca tasih gesang kok. Mati, urip. Mati, urip-urip. Alah kowe iki kok ngapusi. Rasaku kok ora kepenak. Maidoan. Kepengin bukteke Gatotkaca wis mati apa isih urip. Wah Prabu, menika tanggung jawab kula. Kepareng kula gaske coplahi Gatotkaca tasih gesang. Badhe kula sengkaken, badhe kula pejahi malih. Aku wis bola-bali ae krungu wong laporan ora tau bener. Yen kandha ora mesti apa anane.
Mung nyeneng atine Duryudana ning glethek pethel marang mirang-mirangke aku. Paman Pati Kartomarma Swatama wong telu runtang runtung. Wong telu runtang runtung ora ana sing pecus. Ora bejaji. Mang rambunge dhewe. Ayo. Kowe sing elek-elek aku le. Boten wong. Aku ki mripatku ki wis ngerti dhewe Gatotkaca ki mati kok. Kowe kok iso muni se urip. Lah wong saestu kula meniki mboten ngapusi kok. Juru telik sandi ingkang naliti Gatotkaca menika kaliyan Oman tasih wonten Tegal Kuru. Aduh piye Kyai. Kowe karo Swatama ki jane tak percaya lho, Le. Omonganmu tak cekel, wong semene tak cekel mung Kartomarma karo Swatama kandhamu. Wong loro kuwi sing tak awat-awati terus. Janji kuwi sing wong loro iki ati kuwi sayem. Nek kok saiki arep ngesuk aku ketoke kowe ya. Kowe ora seneng nek aku ning kene. Mboten, kula menika ati nimbang paduka malah mah kewirangan langkung lebet lah kula matur menapa wontenipun. Tidak mungkin iki. Rasaku kok maido. Coba tak bukteki Gatotkaca mati apa urip iki. Yaya Bimanyu inggih Kakang Mas kula ingkang sumusul paduka Kakang Mas. Iya. Pun Kakang Walaya Jati Temah Nirmala nadyan nalika semana ana kang gendhak sikara Kakang Dursala nanging wis antuk tamba kadang mutu aku satemah bisa bali mapan ana kene. Inggih. Nggih menika Kang Ngaraka sampun pulih kekiyatanipun. Nggih, Den. Syukur dene Ndara Kentut sampun Walaya Jati Temah Nirmala. Syukur, Den. Wa Semar hiya. Inggih, namung dereng wonten pawarta pepundhen Pandhawa murca wonten pundi Kakang Mas? Iya, yen nganti pletheking srengenge sesuk-esuk durung ana kabar. Pun Kakang bakal ngupadi papaning pepundhen Pandhawa. Hei, wong edian wis urip. Wah, ya, kan. Wah, Druhun Simawana. Wah, edan kowe isih urip. Kowe Gatotkaca. Iya. Kowe Gatotkaca tenan. Mara sawangan aku Gatotkaca apa dudu? Wah, serep nyawamu. Kamu sapa sing ana Aji Wimanasara? Wis ora bakal ana kang bisa bali urip. Nanging nyatane kowe nyedir-dirke. Kowe ngetokke marang kasetenmu. Nyatane wis meger-meger urip. Ayo. Bali aduta sing balung uleting kulit karo aku. Yen durung nganti tetes sing getih kang kasana semandhek. Kakang Dursala wis aja to bacutake. Lamun to Kakang Dursala duwe Aji Wimanasara. Aji Wimanasara aja kanggo sumangah sesungaran. Aji Wimanasara kanggo tetaming diri pribadimu. Kanggo ngayomi marang kawulamu mara bali wae. Aja jarak kelawan Gatotkaca. Wah, nuturi kaya Kyai Mejang kaya dalang. Apa tuwa kowe karo aku, apa sekti kowe karo aku? Aku duwe Aji Jaya Kawijayan. Bener tak ku tetaming diri. Tetaming diri saka menungsa biangsat kaya raimu kuwi. Munggahe Pandhawa
Kuwi menungsa-menungsa sing ora patut diuripi ana jagat iki. Dursala duwe uni, aku duwe radar. Aji Wimanasara kudu gelem mungkasi nyawane Gatotkaca. Ya, ye. Hai. Oh, hai. Wah, ya nai. Wah. Wah, yo. Oi, yo. Iya. Lo, woi. Ya. Woi. Pak, piakan. Loh, yo. Woi. Aji Wimanasara tandhana le. Ayo. Aku arep ngapake. Kakang Dursala, yen kesuwen urip malah mesake. Uripmu mung tok kebaki. Angkara murka dupeh kowe duwe Aji Wimanasara. Aji Wimanasara mung tok nggo nyiksa marang sepadha-padha. Sing gedhe pangaporamu Kakang Dursala. Kepeksa aku bakal mungkasi uripmu. Nyo Aji Narantaka tadhana. Loh, wela dalah. Wah, dudu karepe dhewe. Jagone kalah botohe maju. Ayo, jagone kalah, botohe maju, tuwek, do tuwek. Kowe pendhita, aku ya pendhita. Walah dalah, kowe mbelani Gatotkaca marganing patimu. Weh. Hei, alright. Ya. Man, ana man. Sing dadi pendhita aku kok, Man. Oh, Godhayitma. Iya. Aku. Oh, menungsa kurang ajar. Bola bali mung kowe wae. Ayo. Kowe arep nggodha karo momonganku aja takon dosa lakon mati kepindho. Wah, wis. Bola bali anggar mateni wong Ngamarta mesti kok konangan karo Bedhes elek iki. Ayo pancen kowe kok nyat. Apa aku? Kowe mung arep nyalahke aku wae. Ayo maju rene. Tak kepruk gunung mati pindho. Ya, man wis selehno gunungmu. Wah, lah dalah sida kejoderan. Ya, taun iki aku kalah. Liya taun tak angkat patine pendho parat.
Ndara Gatut wa Semar. Nggih. Sampeyan bar nampa Aji Narantaka niku bobote padha karo Wahyu Kasantosan. Tendalan akeh sambe kalane akeh cobane. Nggih, kula kali kondur dhateng Amarta kemawon nggih. Aduh. Dursala. Kowe anakku Dursala. Kowe anakku Dursala. Aku sengguni Dursala. Kowe anak sing tak dama-dama Dursala. Dir, aku iki sengguni. Kowe aja ngapusi. Kowe Dursala. Kowe anakku Dur eling. Anakmu dudu aku Dursala. Dursala kowe disi aku Dur. Yangsat tenan Pandhawa. Apa-apa kok mesti sarwa kebenaran iki apa jane Pandhawa iki ning apane to? Setan ngono. Ngarep mateni Pandhawa wis jare ngono kari sak jangkah Gatotkaca mati sudah urip meneh. Iblis tenan. Dus tanjir. Ampun jaran. Ya jane apane to Pandhawa. Arep mateni ndangmu kari sak nyangan kok ora iso mateni iki jane rumangsaku wis metung lho jane. Pendhita jane wis sekti kok ya ora iso. Ya sak. Dus. Lek jaran. Yo. Tenono wis. Tenono aku ya pateni iso mateni Pandhawa. Ya sak. Gatotkaca inggih Prabu. Saka ngendi? Saking Randu Gumbala. Oh ngono inggih. Nalikanipun punden kula Pandhawa murca, kula tapa brata wonten Randu Gumbala. Wis entuk gawe nggonmu tapa brata? Nggih sampun. Wujudipun Aji Narantaka, bobotipun sami kaliyan Wahyu Kasantosan. Syukur dene wis bisa entuk wujude Aji Narantaka sing bobote kaya Wahyu Kasantosan. Ing kene perlu tak wenehi weruh lamun ta wektu dina iki pepundhenmu Pandhawa wis kondur marang negara Ngamarta. Oh. Pepundhen Pandhawa sampun kondur. Wis pepundhenmu ora lunga nglangkene nindakake tapa brata mapan ana Bengawan Bagiratri. Kabeh para Pandhawa mudhune para kawula negara Ngamarta dening pukulan Sang Hyang Padawenang kudu tansah nindakake piwulang panca dharma utama nengenke ngreh kemanunggalan nggih tetuka. Oh inggih. Menawi tetela mekaten boten muspra anggenipun punden Pandhawa murca saking negari Ngamarta. Iya, mula kang saka kuwi sira wajib mbacutake sing dadi kekudangane wong atuwamu. Sira ingkang pinilih minangka dadi senopati negara Ngamarta. Mula kudu nulat lekase wong tuamu Gatotkaca ingkang mung tansah kebak prihatin lan migatekake marang kebutuhane wong cilik Gatotkaca.
Wata kaya mangkono ana Begawang nglimputi dhateng sak nginggiling nagari Ngamarta. Mulat nenggih Ari Sang Bathara Ismaya Kilurah Semar. Mulat wonten Begawang ing Nyolowadi. Mangkone dadya aturira Kilurah Semar Badranaya. Sinuwun, ana apa Kakang Semar? Mangke rumiyin. Raos kula kok ora pati kepenak. Ana apa? Hawane niku kaya diungkep. Anggen paduka paring dawuh kula kok nyawang nginggil nika kok kaya mendung. Ning ora mendung sak bae ning mendung. Oh ngono nggih. Mendung bukan sembarang mendung sing teng nginggil nika. Ning niki Nyolowadi cobi. Kula tak nyedhaki niku arep enten apa dhuwur menika. Sampun wonten nginggiling negari Ngamarta. Monggo mata aji palemunan kemawon. Pandhawa dipun jala sutra, dipun colong kemawon niku. Iki kok ana ratu karo pendhita gawe giris. Tinemune ana suwalike mendung. Ana menungsa loro kowe, he? Kowe arep ngopo? Aku krungu kowe arep mata aji palemunan arep nyolong Pandhawa momonganku. Ya apa ora? Lho. Kowe kuwi sapa? Kowe kuwi sapa? Lah kok takon karo aku? Apa wis wuta mripatmu? He? Kowe kok etok-etok ora kenal karo aku. Nek ketemu etok-etok ora kenal. Nek dodoan kok sajak kaya wis akrab-akrab karo aku kowe. Ayo. Nek ado pengen cedak, nek cedak etok-etok ora kenal ngono ya. Ayo. Mripatku tok tutupi gak roh ning batinku aja tok apusi. Ratune jenenge sapa? Prabu Dewa Katong. Pendhitane Begawan Dewantaka. Nah, dewa wis ngarani Katong kuwi ratu, ratuning dewa. Kowe iki Bathara Guru karo Narada. Guru. Iya, Kakang Semar. Narada. Kowe iki do ngopo? Kok dadak malih dadi ratu karo pendhita. Ben apa? Iya, Kakang Semar. Mula ulun mimba ratu iki mau jalaran kepengin ngelingke marang Wisanggeni lan uga Antasena. Lah Ndara Wisanggeni karo Ndara Antasena ki ning apa? Ya, Wadipaya. Nalikane Wisanggeni karo Antasena kuwi tumeka ana ing negara Ngastina. Nanging wektu dina kuwi Wisanggeni njaluk negara Ngastina arep disendal mayang, ora metu Bratayuda. Monggo jangkaning jagat perang Bratayuda kuwi kudu dadi. Awit Bratayuda kuwi perang suci. Sapa sing nandur bakal ngundhuh, sing utang bakal nyaur, sing nyilih ngulihake, sing gawe bakal nganggo. Yen nganti negara Ngastina disendal mayang karo Wisanggeni, ing kono malah ora bisa dadi tentreming negara Ngamarta, ning malah nemahi bilahi marang para Pandhawa. Mula ulun
kelawan adi guru ngelingke aja nyendal mayang. Oh, iya. Mergo nek nganti disendal mayang malah ora apik. Iya. Banget panuwunku. Banget panuwunku dene kowe ngelingke karo momonganku karep ben ora kleru tumindake. Nggone nyendal si mayang ora nganggo si nyendal mayang kuwi dadi siji blok-blok. Oh iya. Nyendal mayang kuwi ora kena. Ya. Yen pancen ngono aku ora sida nesu. Merga kowe njaga marang Pandhawa. Iya Kakang Semar. Mula sing dikepiye wae ora kena balining Praja Ngastina. Kuwi mung glundung semprong paribasane. Kinodrat kudu lumaku perang suci Baratayuda Jayabinangun. Ya, mangko aku sing bakal ngelingke momonganku Ndara Wisanggeni Ndara Antasena. Iya Kakang gane wis rampung. Ulun pamit kundur makayuhan. Ya. Guru Narada donga dinonga ya. Ndara Werkudara Kakang Semaropa Pandhita kaliyan ratu kala mau membanipun Bathara Guru kalih Narada inggih menika ancasipun ngemutaken dhateng ing putra Ndara Antasena tuwin Ndara Wisanggeni rikalanipun badhe nyuwun negari Ngastina saking astanipun Prabu Duryudana. Wah, ora tatanan. Ora taren karo wong tuwek. Padha mlaku sak penake dhewe. Ya, mengko tak elingke Antasena karo Wisanggeni. Wong loro e pancen brengkele kandhan-kandhanane angel. Nggih. Niku pun kompak kok Antasena Wisanggeni niku. Pun niku enten napa-napa nggih pun padha le nutup-nutupi. Iya. Niku pun sayek rasane. Niku pun padha nggone tutup tinutup. Nggih. Bakune yen nganti Antasena lancak plothon ndase. Nggih. Pun mengke mangkandhani anak-anak sampean sing loro nika. Iya. Gandeng ingkang putra Ndara Gatut sampun nampi wahyuning Aji Narantaka. Wujudipun Aji ingkang bobotipun kadi wahyu kasantosan. Tuwin Gusti kula Pandhawa sampun nampi piwulang Pancadarma. Tegesipun sampun kasembadan anggen paduka nindakaken tarak brata. Mugi wahyu kala wau saged anyawapi dhateng para warga ing Beji. Wonten ing tulis Kadipaten Batang. Satemah manggih ayem tentrem nikmat mupangat manggih kasantosan laire batos panjenenganipun Bapak Daeng Kusairi sak kulawarga. Tuwin manggih kasantosanipun para warga ing Beji menika. Iya. Kula pun Semar sak kanca ingkang ayahi wajib ngurmasi kata lepat kirang mawantu-wantu nyuwun gungi samudra mangaksami. Sabibaring lringgitan Bapak Daeng Kusairi sak kula wangsa tansah manggih hayu-hayu rahayune skala anyarambahe dhateng para warga gonging Beji sedaya kemawon tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya akhirul halam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saka bungah kebakan joget tandha syukurku semoga den